Kutha Purworejo spesial untuk Pak D Yunus. Sesuk minggu dek, ayo tajak melu aku. Melu aku, mlaku-mlaku ning Purworejo. Kutha Purworejo sakulon ayo Jakarta. Kuthane resik tur akeh tempat wisata. Akeh sing kondang ning kono, yen sliramu melu dijamin ora kuciwa. Apa aku tak Purworejo yang paling gede sandonya. Nelayani sing terkenal sesuk tak duka keduren. Ayo tajam melu aku. Lu aku mlaku-mlaku ning Purworejo. Kutha Purworejo sakulon ayo Jakarta. Kuthane resik tur akeh tempat wisata. Akeh sing kondang ning kono, yen sliramu melu dijamin ora kuciwa. Kutha Purworejo sing paling gede sandonya. Ketawang tekan Jati Malang, nelayani sing terkenal sesuk tak duka keduren. Kutha Purworejo sing paling gede sandonya. Kuasa lawan pantai Ketawang tekan Jati Malang,
sing terkenal sesuk tak tukoke duren neng bagelen sesuk tak gawani duda keren. Lah iki murid